Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bisanatil mutasimi min syahmi wal syukir Syekh Muhammad Sa'id Ramadan al-Mu'ti Masyayikhina Masyayikhina ila al-muhadithin wa ahli siyar wa minhum ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lahumul fatiha. Alhamdulillah minash shaytan wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kita merasakan tentang perang Tabuk. Sing perang Tabuk menika wingi sampun kita terangno pentinge jihad bil mal. Pentinge berjuang nganggo bondo. Yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten tengene perang Tabuk menika sangat membutuhkan bondo. Dicoba karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi badhe perang, hartanipun menika kekirangan. Sehingga Kanjeng Nabi woro-woro ning gone para sahabate sing di duit supaya nyodakoh. Ini pentingnya sodakoh nganggu bondo, berjuang nganggu bondo. Tapi kudu ono niat lillahi ta'ala. Aja sampai orang ono niat utawa niatnya ya gak apik untuk kepentingan-kepentingan sing ora ikhlas karena Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, sehingga wingi dipun critakaken Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Utsman menika mendanakan bondo sakmonten katanya 100 unta. Wis perbekalane dilengkapi kabeh. Karo Sayyidina Utsman. Wonten riwayat terus ditambahi meneh, ditambahi ora kok 100 unta. Tapi ditambahi nganggo duit, nganggo duit, nganggo duit. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banget Sayyidina Utsman iku sedekahe paling akeh. Dipun ngendikakno ma dharra Utsman ma fa'ala ba'dal yaum. Utsman niku wis gak ana bahayane. Sause dina iki arep nglakoni apa gak bahaya. Kanjeng Nabi ngendika koyo ngene iki niki mukjizat. Mukjizat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwasane Sayyidina Utsman iku bakale sumben iki dipun gugat karo wong. Dielek-elek karo Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman ya sedekah. Walaupun ora padha karo Utsman tapi sedekah. Liyane ya akeh sing sedekah. Tapi sing dikomentari kaya ngeten iki mung Sayyidina napa? Utsman radhiyallahu taala anhu. Lha niki mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ana wong ngelek-ngelek Sayyidina Utsman, wis tak cegah karo aku saiki. Gak oleh ngelek-ngelek karo Sayyidina Utsman.
sebab Utsman iki iku jasane wis gedhe. Dekne wis dadi waline Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dekne nglakoni apa ae iki wis ora ana madarate. Ora kok Sayyidina Utsman iki ijtihade salah. Ora kok masalah kesalahan, masalah pendapat. Saumpamane Utsman iki nglakoni salah tenan, iku ora apa-apa. Sampai kaya ngoten Kanjeng Nabi. Nggih. Lho kok tenang? Zaman akhir kaya ngeten iki akeh wong sing ngolong-ngolong Sayyidina napa? Ning gone akhir iku Sayyidina Utsman iku akeh geger. Sayyidina Utsman pertama dadi khalifah, wong padha seneng. Sebab Sayyidina Umar wonge keras. Arep nglakoni ngene diseneni, arep ngono diseneni, ya. Dadi sumpek wong karo Sayyidina napa Umar. Bareng zaman Sayyidina Utsman dikai napa kelonggaran. Sehingga seneng. Tapi di akhir kekuasaane khalifah Sayyidina Utsman geger. Sehingga Sayyidina Utsman dituduh Sayyidina Utsman ora iso memegang kekuasaan. Ora cara kasare ora becus ngurusi negara. Nah, mulai dielek-elek sampai zaman saiki isek kata singelek-elek. Ngono ku sapa ya kanca-kancane dhewe innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sing aku ahli sunnah napa wal jamaah. Nek wong Syiah maklum, tapi kanca-kanca kita menika akeh sing terpengaruh karo pemikiran-pemikiran sing anti sahabat. Sehingga Sayyidina Utsman dielek-elek. Lho niki karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niki Kanjeng Nabi pun nyegah lho ya. Kanjeng Nabi pun pirsa. Bosadine Utsman iki mantune Kanjeng Nabi. Hati-hati perkara hubungan karo Kanjeng Nabi, menika kudu hati-hati ini. Iki mantune napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan koyok ngono perjuangane. Apa sing berhubungan karo Kanjeng Nabi, kula panjenengan menika kedah napa hati-hati. Nggih. Nah, termasuk para habaib-habaib menika niku kudu hati-hati panjenengan aja sampai kena fitnah zaman saat ini. Lah kok iso kaya ngono? Habaib dingono Utsman wae dimoten. Sahabate napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kok sahabat biasa mantune napa Kanjeng Nabi. Ora kok mantu biasa, mantu ping pindho. Paham napa mboten iki to? Kurang napa Sayyidina Utsman? Niku iki ala-ala. Ibu kersani pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya apa ini? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyetop kaya ngene iki. Ma dharra Utsman ma fa'ala ba'da al-yawm. Utsman iku jarno, elek lah jarno. Ojo sampai kowe ngelek-ngelek ning gone Utsman. Utsman iki wis tak bebasno saka neraka. Tak bebas nosong kok dosa. Dosa tetap swarga. Nah, ini sampean iki ibadah kemungkinan rokok nih sampean. Awake dhewe niki ibadah metenteng tetep awakan napa? Rokok.
Di Uthman ini pawaan rokok tetap nama suaraku. Lu kudu sir-sir kayak ngeten iki. Iki sing perlu kula kali panjenengan kertos. Aja sampai kita niki ndelok nggone perkara sing zahir, sing sir, sing rahasia kaya ngeten iki. Niki mbok kita campakkan, kita mboten percaya. Mau pengen kita ayo salah salah no. Ampun kaya ngeten iki. Paham napa mboten ya? Kula sampean yo kudu hati-hati. Ana para habaib sing nakal-nakal. Ya sampean salah no, aja tiru. Nek iso yo nasihati, paham napa mboten ya? Tapi aja sampe kowe kok mangkel. Iki ana sir, paham napa mboten ya? Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah yo salah. Walaupun turunane Kanjeng Nabi sing salah akeh. Sing gak sholat ya ono, sing kafir ya ono. Paham napa mboten ya? Sing mlebu neraka ya ono padha wae wong kafir. Paham napa mboten ya? Tapi sampean ya perlu napa ngerti sir. Paham napa mboten ya? Ono sir sing kaya ngono iku. Iki mono ono hubungan karo sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, iki kabeh iki wong sing ngerti ahli sunnah napa wae jamaah koyo ngeten iki. Kudu karo hati-hati, kene apa wong Wahabi niku. Wong sing anti tabarruk karo Kanjeng Nabi, ngalim-ngalim. Tapi sampean delok atine resik, atine bersih. Atine duweni perasaan seneng ning nggone Kanjeng Nabi ka ono. Wonge keras-keras. Wonge wangkot-wangkot. Akhlake gak ono. Walaupun dekne ngalim, walaupun dalil hadis-hadis koyo ngene-ngene-ngene. Tapi sampeyan delok ora ono hatine duweni perasaan apa maham. Beda karo nek sing ahli sunah napa wal wal jamaah hatine menika iso dadi seneng ning gone para wali-waline napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ana rasa tawadhu'e, ora sombong-sombong. Nggih. Iki sebab napa niki? Sebab anti karo tabarruk, ora gelem tawasul karo napa Kanjeng? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sampean delok bedakno wong sing ora gelem tabarruk-tabarruk kaya ngono. Omongan lak keras-keras wae nggih. Terus ora tahu nyinggung ana mahabbah-mahabbah. Seneng ning gone wali-wali ni Gusti Allah. Gak ana dene perasaan kaya ngene iki. Bidono. Iki ana sir sebabe. Iki medeni nek sampe wong iku ora gelem menghormati nemen ning gone napa Kanjeng? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani fitnah-fitnah sing kaya ngene iki termasuk Sayyidina napa Uthman radhiyallahu taala anhu niki sirre kaya ngeten iki. Dadi niki nerangno wingi nerangno tentang pentingnya berjuang melalui duit sedekah. Nah saniki kita nerangno tentang para wong munafik-munafik sing ora melok perang bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ana wong 80-an sing ora melok perang kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi berangkat kathah wong sing ora melok perang. Karena berarti gak karu-karuan. Duit gak ana. Perangnya aduh. Musuhe wong Romawi gedene kaya ngono kuwi. Sehingga wong munafik menika padha ora melok perang
kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka ketika Kanjeng Nabi dugi wonten tenggene Al-Madinatul Munawwarah, bar perang Kanjeng Nabi ning perang Tabuk, wangsul ning gone Madinah. Kanjeng Nabi lungguh ning masjid, wong munafik menika gruduk-gruduk nekani karo Kanjeng Nabi dengan berbagai alasan. Ngapunten ning Kanjeng Nabi mboten derek perang, sebab nunggoni tiang sepuh kula, sebab kula niki nembe sakit, sebab engko, sebab iki kuwabeh di ngepura karo Kanjeng Nabi. Ya wis, muga-muga di ngepura Gusti Allah. Balik-balik, mulai-mulai. Ya wis, tak ngepura kowe, muga-muga di ngepura Gusti Allah. Wis, kon rono kabeh. Dijarno, gampangno karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ana sahabat telu sing ora munafik. Imane kuat. Tapi delalah kersane Gusti Allah ngoten mawon. Dekne wong telu niki gak melok perang. Ya. Termasuk Ka'ab bin Malik niki sing paling nom. Sing loro menika pun tua-tua. Ya. Sing loro niki pun sepuh-sepuh. Sing isih kuat sehat niki Ka'ab bin Malik. Bisa gagah Ka'ab bin Malik menika. Dek ini wis persiapan. Ditunda. Akhirnya Kanjeng Nabi berangkat. Dek ini wis keri. Baru wis keri getune ra karu-karuan piambake. Bareng kerungu kabar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika badhe dugi susah gak karu-karuan. Sehingga napa dulur-dulure menika ngandani karo Ka'ab bin Malik, Ka'ab sampeyan nek Kanjeng Nabi dugi, sampeyan iku pinter ngomong. Wis ngomong saonone ngono ae ben sampeyan selamat saka dukane napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi piambake menika pun diuju-ujui supaya berbohong. Luang-luang ini padha teka wong munafik ini Kanjeng Nabi semua berbohong. Sayyidina Ka'ab bin Malik menika, ya pindang bohong padha Kanjeng Nabi lho gampang ngepurane. Angger teka nyuwun ngapunten Kanjeng Nabi, kula ngurmati wong sepuh di ngepura. Wis kowe ngono ae. Ningali Kanjeng Nabi imane tetap kuat, alhamdulillah. Kali Kanjeng Nabi dugi-dugi langsung diseneni. Ana apa kowe rene? Langsung keras ngene iki. Ya Kanjeng Nabi wis pirsa, paham apa tenan ya? Liyane di entengno Kanjeng Nabi, ana apa kowe? Langsung kaya ngeten. Mature Sayyidina Ka'ab bin Malik, ya Rasulullah, saumpami kula menika ngomong tenggene liyane jenengan, kula pinter ngomong, kula saged bohong Kanjeng Nabi. Tapi demi Allah, kula niki nek bohong teng ngarepe jenengan sakniki, kula bakal jenengan bendoni selawas-selawas. Tapi nek kula jujur sakniki Kanjeng Nabi, jenengan bendu kali kula. Tapi mangke Gusti Allah kali panjenengan bakal seneng kali kula. Kanjeng Nabi, wallahi kula mboten gadah alasan, kula sehat, kula gadah duit untuk berangkat, tapi kula mboten berangkat, mboten wonten alasan. Jujur Sayyidina Ka'ab bin Malik al-Ansari. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendikan, amma hadza faqad shadaq. Lan iki berarti wong bener. Berarti Kanjeng Nabi wis pirsa, wong kabeh iku bohong. Paham napa ten ya? Amma hadza faqad shadaq. Dadi Kanjeng Nabi iku pirsa. Sopo sing bener, sopo sing salah?
sing salah bohong diculno karo Kanjeng Nabi. Sing bener justru dilarakno karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilarakno karo Kanjeng Nabi. Sehingga Ka'ab bin Malik niki dingendikani, "Wis, kowe mulai sik. Engko Gusti Allah mutusi keadaane sampeyan." Berwangsul wong telu niki, ya. Wong loro nggih jujur kabeh. Jadi wong telu. Tapi sing cerita sing sek enom niki jenenge Ka'ab bin Malik menika. Wong Madinah dilarang kabeh ngomongi. Ngomong karo Ka'ab bin Malik sak koncone wong telu iki gak oleh. Sing nggone pasar arep tuku ngene arep ngomong, gak ono sing ngomong. Aku tuku barang kowe iki. Wehno ngono wae ya duwite diwehno, tapi ngomong gak. Mararana jak ngomong ora mesti gelem ngomong. Ngono ora. Dadi sumpeke gak karo-karuan. Paham napa ten ya? Niku Sayyidina Ka'ab bin Malik. Sehingga piyambake menika badhe berbuat bohong malih. Tapi terus dhek niku takon, "Apa ana padha karo aku nasibe kaya ngene iki? Ana wong loro. Eko karo Eko." Loh. Liyane iku padha alasan wong loro iki ora beralasan jujur padha karo aku. Nasibe ya padha karo aku. Wong loro iki wong saleh-saleh, melok perang Badar. Wong menapa melok perang napa? Badar. Apik-apike wong niku nek melok perang napa? Badar. Mesti swarga. Ngune perang Badar. Akhire ora sedo. Ah, kancaku ana sing apik iki padha wae iki. Aku yo ngene kancaku yo apik-apik iki wong melok perang Badar kabeh tak tetep wae aku iki. Wis ora bohong meneh aku iki. Dicoba dening Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan sumpek kaya ngoten niku wonten utusan saka Kaisar Romawi. Kaisar napa? Romawi. Raja Romawi tegese. Putusan wong ning gone Madinah. Gowo surat. Diwehno karo Ka'ab bin Malik isine surat napa nggih? Ka'ab, aku krungu nek sampeyan iki dimusuhi karo Muhammad. Wes sampean rene wae tak mulyakno. Tak kei fasilitas cara sakniki. Rene-rene. Maca kaya ngeten niku. Sayyidina Ka'ab bin wa hadza bala'u. Niki coba meneh. Abot-abote coba kaya ngeten iki. Wong saiki gak ono sing kuat. Nggih napa ngene iki. Dalam keadaan melarat, dalam keadaan tertindas, ana wong kafir nawari rene, "Pidha diboloku ya, takei duwe, takei omah, takei iki." Sopo sing gak tertawan karo omongane kaya ngeten iki? Ngene apa nggih? Sopo sing kuat dalam keadaan sumpek tertindas kaya ngeten niku dikongkon dadi mata-matane wong kafir, dadi jongose wong napa kafir. Banget katae wong sakniki sing ora kuat kaya ngene iki. Sehingga KTP-ne Islam manggone ya ning gone kene, tapi laporane ning kono. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sayyidina Ka'ab bin Malik surat menika langsung diombo. Alhamdulillah. Ibu sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Terus diobong kalau Sayyidina Ka'ab bin Malik menika tetap sabar.
ar nerimo apa sing bakal diputusno dening Allah Subhanahu wa taala. Pun kaya ngeten iki terus sampai 40 dino. Sumpek prakara-karuan kaya ngene iki. Akhire Gusti Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat Taubah. Wa'ala thalathati alladhina khullifu hatta idza dhaqat 'alayhim al-ardhu bima rahabat. Wong telu iki ditampa tobaté dening Allah Subhanahu wa taala. Akhire ditampa tobaté karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ditimbali Sayyidina Ka'ab bin Malik sak kanca-kancane, "Abshir, bungah-bungah kowe. Sebab sampean iki ora ana dina sing paling sampean mulya-mulyane sampean iku kaya dina iki. Abshir bi yaumin huwa khairun ma min ayyamin khairun min hadzal yaum." Kaana dina ne sampean iki sing paling mulya ning gone sampean kaya dina iki, yaiku nalikane sampean iki ditampa tobaté dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi sumpek e gak arep 40 dina gak diomongi jadi apa-apa. Ya. Lah iki mulo oleh ana wong sebab nglakoni dosa kok jenengan jutak gak apa-apa. Orang jenengan omong gak apa-apa, tapi kudu krana dosane. Paham ta mboten ya? Lah nek ora krana dosane, ora oleh sampean. Sampean krana saingan bisnis kalah terus mau omong-omongan haram sampean. Paham ta mboten ya? Kok jodak-jodakan gara-gara saikan masalah dunia, masalah iko, masalah iki. Kok terus sampean iki ora sampai omong-omongan dosa. Tapi nek krono agomo, krono dene ngelakoni kesalahan agomo, iki ora masalah. Tapi jenengan ke dunia tekuat, tujuannya aku ora serawungan karo dene, sebab dene iki akeh dosa nih, dosa gede-gede dilakoni. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngongkon para sahabat-sahabate supaya aja ngomongi ning gone Ka'ab karo kanca-kancane wong telu menika. Sampai Ka'ab bin Malik menika uluk salam karo Kanjeng Nabi gak jawab. Cara jawab yo ning atine ngoten mawon. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kanjeng Nabi menang. Padahal jawab salam niku wajib napa wajib? Wajib. Luka Nabi niku sampai disalami mboten jawabi. Mungkin Kanjeng Nabi jawabi ning ati tok, "Waalaikumsalam." Kanjeng Nabi ngerti nek Ka'ab bin Malik iki wong sing ditampa tobaté dening Allah Subhanahu wa taala. Lah ten mriki jenengan ngertos ya. Jenengan ngertos sak. Bahwasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek karo wong munafik menika digampangno, dikepura, dikepura. Tapi karo wong mukmin dhewe Kanjeng Nabi sing sadiq, sing gak berbohong, jujur tenan, justru Kanjeng Nabi ngerasi kaya sebab napa nggih? Kerase Kanjeng Nabi niku mulya to. Kerase Kanjeng Nabi niku napa? Mulya to. Lah nek wong munafik mosok arep dimulyakno karo Kanjeng Nabi, ora mungkin Kanjeng Nabi kok mulyakno wong napa munafik. Kerasi Kanjeng Nabi niku mulyakno. Mula sing berhak untuk dimulyakno sapa? Wong sing mukmin-mukmin. Bendune Kanjeng Nabi niki
minangka mulyakno. Dan wong munafik ora perlu dimulyakno. Mula dinepuro. Israna-rana mulai tak ngepuro, tak ngepuro ngoten mau. Tetapi wong sing mukmin, wong sing jujur menika dimulyakno. Lah mulyakno niku pripun? Ora kok kudu nganggo lemah lembut, tapi nganggo kasar iku mulya. Wis iki lagi wong padha saja. Kira apa nggih? Ning ndi ning urusan demo kabeh. Paham napa mboten ya? Ku demo ning ndi demo kaya ngoten. Artine keras. Karena ono salah. Salah niku perlu dikerasi. Nah kita niki kita mun peringatno, kita mun peringatno keras iku ora kok mesti eleke. Keras niku kadang-kadang apik, nggih napa nggih? Nek ana kesalahan kudu dikerasi. Tambah wong sing ngomongi diarani teroris wae, nggih napa nggih? Wah radikal nih. Intoleran. Orang kok anggar keras, kok ingat ini terus elek. Keras itu artinya sayang. Kertas itu keras itu artinya mulia. Mulia no. Nek pas tempatnya mulia no. Buktinya ini kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karo bolo ini dewe lo kok dikerasi. Iki nek cara pikirane wong sing saiki sing rendah-rendah pikirane. Iki piye to? Wong bolong di dhewe kok iso dielek-elek iki piye? Nek karo wong jaba kok diapiki, nek karo anake dhewe dikeplaki. Iki piye? Wong tuwa apa iki ya? Ya wa qasal yastajiru wa may yakrahuna fal yaqsu ahyanan ala man yarham. Ya. Wa may yakun rahiman wong sing duwe sifat rahim, fal yaqsu ahyanan. Mongko kala-kala keras. Ngerasi. Ben supaya wong iki aja sampai terus-menerus dalam kesalahan, ben dang cepet balik nggone kaapi. Niki napa kanjen? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek nanti jenengan sakniki wis ngerti bahwasane aja sampai sampean ngarani bahwasanya semua kekerasan niku elek. Nek keras tujuane apik, menika ndadekno napa kaapian. Lemah lembut iku mesti apik. Senengan saiki rahmatan lil alamin. Lemah lembut, ojo kasar, minangin. Lemah lembute kanjeng Nabi nenggone wong munafik. Niki ngino no pemulyano, ngino. Gusti Allah yang ngino. Lain ketika nih para ulama, wong iku nek dimangkeli karo Gusti Allah. Hati-hati. Nek ngelakoni dosa duwe tambah akeh. Ya. Dadi sampean rasa gumun. Wong iku nek wis dibendoni karo Gusti Allah, nek ngelakoni maksiat karo Gusti Allah ditambahi nikmat. Ben tambah ben ra tobat. Lah nek jenengan menika maksiat duit entek, gitu begini. Kadang orang maksiat jenis, kadang orang tahajud pisan ngoten mawon, melaku, ujung-ujung kesandung, ujung-ujung keserempet sepeda motor. Padahal jenis kan buat tersalah. Biasanya tahajud orang sholat nabo, tahajud itu melaku serempet karo sepeda motor sama. Lagi piye tak Gusti Allah yang mulia. Wong ora tahajud sithik wae kok sampe diserempet sepeda motor. Lah wong sing elek kaya ngeten niku andher maksiat duwe tambah akeh.
Jadi jenengan menika dicoba karo Gusti Allah, jenengan nembit-nembit dimulyakno karo apa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lha nek wong munafik, wong ya Islam tapi KTP-KTP nantok ngoten niku jenenge wong apa munafik. Niki nek wis dibendoni karo Gusti Allah nglakoni, ya usah niki akeh wong Islam tapi ya judha-judhi terus. Yuk, semakin judi semakin suka, semakin suka ya. Ojo iri sampean. Dan ojo bingung sampean. Paham napa ten ya? Ya wis sebagian wong saiki akeh bingung. Iki piye ta ya? Wong elek koyo ngono kok duwe tambah. Ya. Lha iku kiai tambah melarat, tambah melarat. Ora usah panjenengan menika bingung terus sampean iki terus nek ngono wis berarti ora usah karo kiai-kiai nang saiki. Aja sampai koyo ngene iki. Paham napa mboten ya? Sampean tetepi ning gone perintahe napa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saiki sampean iki isih kuat. Tapi nek dicoba terus sampean iki ora kuat. Nek ora duwe ilmu. Ora duwe napa? Ora duwe ilmu. Orang ngerti ceritanya Sayyidina Ka'ab bin Malik ini kan oke. Ini dikerasi karo napa Kanjeng? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kan terakhir niki. Perang Tabuk menika Kanjeng Nabi boten wonten peperangan. Kita ora kasil Kanjeng Nabi. Karena napa Kanjeng Nabi niku kesel ngeroyo-ngeroyo kaya ngeten niku budal ning kono. Wong-wong Romawi ora teko. Ya wong Romawi ora napa teko. Karena wis wedi dhewe wong Romawi niku. Tapi napa wong-wong Arab sing di bawah Romawi agamane Kristen niki padha ndugeni ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menang ning Tabuk. Sedasa dinten teko pinten Kanjeng Nabi dinteni gak teko-teko mendhek ning gone kono Kanjeng Nabi ning gone Tabuk tengene mriko. Terus tiang-tiang menika padha teko ning gone Kanjeng Nabi menyatakan tunduk ning gone napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus bayar jizyah. Bayar napa? Jizyah. Ya, bayar pajak. Bayar pajak nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing biasane wong-wong Arab Kristen iki nek bayar pajak ning nggone wong Romawi. Tapi sakniki perang Tabuk menika bayar pajak ning nggone napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tunduk karo Kanjeng Nabi. Niki jenenge hukum ahli dzimmah. Ya, hukum napa jizyah. Mereka tunduk karo Kanjeng Nabi wajib melindungi kepada mereka. Mereka tidak diapa-apakan, gak diperangi karo Kanjeng Nabi selama mereka menika bayar napa bayar jizyah. Dan mereka harus tunduk dengan hukum Islam. Lah tunduk ning ngene hukum Islam iki artine pokoke terus salat gak. Nek akidah mereka tetap nglakoni agama Kristen iki. Tetep ben jarno Kristen. Sampai ngombe khamer oleh. Tapi ojo ning dalan. Ya ora lek ning ngene ngedeng gak oleh ya. Sampai cara Kristen ngombe khamer iki gak apa-apa. Oleh kowe tapi ya ning omah ngono ae. Ojo sampai metu sampean. Ojo sampai ngetokno tentang karo hukum agama napa Islam. Dan mereka akhirnya pun dilindungi sebagaimana umat Islam ini wajib bayar napa zakat. Nek wong ahli kitab iku bayar napa jizyah. Iku enake hukum agama napa Islam. Cuma nek zakat niku panjenengan oleh dunia, oleh akhirat.
enak dunia ini, enak apa? Akhirat. Karena lillahi ta'ala. Nah ini jizyah menikah orang lillahi ta'ala. Sehingga jizyah menikah dia ini selamat dunia ini, tapi gak selamat nih ini akhirat. Gak ditompok kalau Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Selamat nih dunia. Dia ini bayar jizyah, orang kita perangi. Tapi nih gue akhirat tetap melguna penerok. Itu jenengan yakin bahwa ini ahli kitab itu wong kafir. Mulane dawuh Gusti Allah, lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Jadi alladzina kafaru ku ana loro, ana ahli kitab, ana ahli musyrikin. Ahli kitab itu sing nyembah Gusti Allah tapi nyekutokno karo Gusti Allah. Ya. Anak musyrikin menikah nyembah wasliyani Gusti Allah na'udzubillah ming dan ya nyembah patung nyembah iki ya iku ora duwe kitab ya iku bedane tapi loro-loro ini menikah tetap menapa kafir aja sampai kita menikah ngarani nek wong Kristen ora kafir ndak ana wong ngomong kaya ngeten iki niki dadi kafir dhewe na'udzubillah ming murtad sebab napa sebab nentang ninggone Al-Qur'an. Ya. Lah kok diapiki karo Kanjeng Nabi? Diapiki sedina dunya. Ora diapiki sedina kok akhirat. Iki Allah Subhanahu wa taala. Sugih kula kali panjenengan sakniki ilmu sing manfaat sehingga kita urip ning alam dunya oleh hidayah dari Gusti Allah ditambahi hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah.